Salam sejahtera bagi kita semua, rahayu sagung dumadi ya Pak. Iya Sun. Ngaturake gungging panuwun dene apa warga RW 1 Njabon Grabakan iki gelar sing diarani bersih desa ya sedekah bumi ya ruwah desa. Maksude Pak ngene, maksude bersih desa, maksude sedekah bumi, maksude ruwah desa. Iya Pak, maksude sedekah bumi ya. Sedekah iku sedekah gancaan ya. Dadi anane ana iku diparingno sapa sing butuh, sapa sing kersa. Maksude sedekah bumi ngelingi marang bumi perdikan sing diicaki sing dinggoni iki ditanduri apa ae cukul jothek ae dinjepno iso oyote iso mareki. Contone Pak kaspe. Jothek kaspe dinjepno 6 wulan, 7 wulan, 8 wulan dadah. Wis ayu, luwe-luwe kaspe kuning bae. Mbok lek didang mempur lho Pak. Ditandurono sawi cukul, ditandurono brambang cukul, pari cukul lho. Semanggi gak nandur cukul dhewe. Lah iki sing diombe, sing dipangan inti sarining bumi geni banyu angin saka bumi Njabon kene. Mangkane sedekah bumi iki ngelingi bumi perdikan sing ginanjar dening sing kuwasa lumantar bumine ditanumi subur manfaati nggawe murah sandang kelawan pangane sedulur Njabon kuwabeh aluma amin. Mangkane lek niate keleman, niate ruwades aja eman-eman. Aja eman-eman. Lho, jare wong biyen bancaan iku gale utang. Mergo lek bancaan utang iku kurang ikhlas. Ya sak mampune, sak duwene nadyan ana titik sing penting ikhlas. Luwe-luwe akeh ikhlas tambah hebat. Dadi kepitungane ana dawuhing para winasih sapa ngluhurake leluhur bakal diluhurake marang leluhur. Lah leluhur iku sapa? Bapak, mbah, buyut, canggah wareng, induk-induk, sapu gerang, getepuk bosok, leak-leok, pedanyangan. Ngono ya Pak. Ya, gak ana rugine tawur utawa lelabuh tumraping pepunden utawa desa. Lah sing diarani ruwah desa Pak. Ruwah arwah. Arwah sapa? Arwah sing bapak desa. Biyen iki bumine iki isih desa. Wujud alas, wujud gunung bahasane sing gorong ana manungsane. Banjur dibabat karo nenek moyang para mbah buyute awak dhewe iku dadi kahanan sing. Lah matur nuwune awak dhewe kudu eling para leluhur tawasuli supaya manggone ana ing alam perjuti, manggon ana ing alam kelanggengan kaya ngono. Diasi dene sing kuwasa. Mangkane mbah buyute awak dhewe muga pinaringan swarga langgeng. Allahumma amin. Iku mangruwah karo sedekah bumi. Nah nek ana sing ngarani bersih desa. Bersih saka tembung resik. Isaning ora reget diresiki. Lah carane ngangge resiki lho ngene. Sebagian dari hasilmu bekerja itu milik kaum duafa maupun anak yatim. Lah iki nek oleh rezeki aja eman-eman. Nek ngono. Dadi arek cilik-cilik anak yatim, bapak mbah-mbah sing wis gak iso nyambut gawe paribasane gawe tuku gula, paribasane gawe tuku kopi, dientresi didik-didik supaya barokahi. Lek eling marang ngono slamet. Ada tak elingno gak meneh. Kayane gedhe tambah buyar. Lah apa? Digawe celengan, nyelengi tuku water kangen iki urunan benjol.
Bejan. Ya iso lali HP ya tas. Ngomong sethithik ya, Zut. Anggone ngruwat desa iku wis kelodangan. Anggone bersih desa iku wis dilakoni, sedekah bumi wis dilakoni. Ayo disunake. Mugi Gusti ingkang ngubeng dumadi Gusti Allah Taala, Gusti ingkang suci, tansah paring teguh kukuh bakuh rahayu wilujeng slamet. Masyarakat Yabon sepukanen jalar kelawan pawistri pinaringana rahayu murah sandang kelawan mangan. Pinaringan gangsar oleh nyambut gawe, pinaringan tanem tuwuh tetandurane bisa subur mulya, gedhe hasile murakapi kanggo keluargane. Allahumma amin. Pinaringan tinebekno ruwet suker, tinebekno purba rencana, tinebekno aratan lan sak panunggalaning. Allahumma amin. Lan pinaringan anak-anakku sing isih gesaon sekolah ing pawiyatan muga gampang nangkep kasembadan apa kang dikarepno, keturutan apa sing dicita-citano. Masyarakat Jabon kuwabeh sak badane wayangan iki muga tansah pinaringan murah sandang kelawan pangan, adil kelawan makmur. Allahumma amin. Mono ya. Pak aja ngomong ae, drewes ae. Wong iki gak ijen iya. Drene wong sakmono akeh. Sak klombruk digawe kabeh. Luwe-luwe krida budaya Marasawan iki nggawa sinden 8. 1 2 3 8. Lah, sing siji mah gak gelem gelungan Japur iku. Kok gelungan? Kana. MC-nya Jawa Timur iku. Ya. Ayo ditepungno Pak, kok dadak menik-menik ngono. Ya. Wiwit saka anu ya Sud, jejer kebleke dalang. Ya, Pak. Sugeng enjang anakku yang imut-imut. Asmanipun sinten saking pundi? Sabar. Sugeng enjang Pak Dalang. Sugeng enjang. Nggih, wilujeng enjang. Wilujeng enjang. Tepangaken nami kula Dewi Riyanti saking Trowulan Mojokerto. Dewi Riyanti saking Trowulan Mojokerto. Sampun omah-omah nggih? Napa? Sampun omah-omah. Dereng. Oh, maksudnya tasik lenggah. Oh, wonten pawiyatan apa tasik senggel peren? Nggih tasik lenggah. Plagone. Wonten wonten pawiyatan. Oh, tasik wonten pawiyatan. Lenggah wonten pawiyatan apa? SMK. SMK. Nggih. Muga tercapai cita-citamu. Aja kepingin mangan jenang nang golek jeneng. Mangan jenenge rong lepek ae ngurus, tapi asmamu apik kuncara. Meneh-meneh sindanamu 1500, aku wis gak kuat ngejar. Kan ngono kuncara. Matur nuwun. Nggih. Salajengipun, nah menik-menik nggih ket mau Mas Yaki ngwaske ae. Sugeng enjang, Mbak. Saking pundi? Kula saking Simongagrok Pak Dalang. Simongagrok pundi niku? Ndawar Belanda. Simongagrok ndawar Belanda prapatan kula nggih. Nggih, nggih. Tasih legan apa sampun tutup buku buka nikah? Tasih lega. Tasih legan. Ya iki sing tak karepno Dan. Sebelum janur melengkung aku masih bisa ketawa denganmu. Wah. Nggih. Asmanipun Bunga. Bunga. Nggih. Bukan Rani ya? Bunga Citra. Bunga Citra Lestari. Nggih. Iya. Cocok kan. Sabtu Kliwon tapi Sabtu Songo Kliwon 8 17. Oh, kene Kak duwe Sabtu Pae aja ngrabi ngene iki kalah. Kalah. Nggih, matur nuwun sampun kersa nderek primadona nggih nderek mriki. Nggih. Ini akan berlanjut dan terus berlanjut.
Sing tak golek semeni-meni ini maksude ya yaki ya cek kerasa. Ngoten ta Pak Dalan gak iso ae. Iya. Masih legan kenone Joko sing nyaron. Joko-joko tok kae iki. Heeh. Wilujeng enjang cahayu sing gemoy ya. Keling Mbak Maya Kediri sing melu aku ya. Nggih, sedang enjang Pak Dalan. Nggih, asmanipun Nggih, tepangaken nami kula Intan. Intan tok. Intan Sari. Intan Sari, sarine Inten. Dadi Inten niku lek gorong dimasak, gorong dipoles, rupane ya kaya awu. Nanging dengan rasa tresno kita menggosoknya halus, halus akan menjadi gemerlap, gemebiar intannya. Ya. Nggih. Saking pundi? Saking Tlatah Kediri. Saking Tlatah Kediri. Golek ngendikan wis ketok Mas ya. Luwih alus. Matur nuwun sampun kersa nderek Ridho Bedaya nggih. Nggih. Pun kapok memang nggih dalang cilik nggih mboten kaya Mas Didik Wicaksono. Didik Wibisana. Glender salajengipun dateng wetane kok ketok rek. Asmanipun sinten Mbak Nggih, Utin? tepangaken. Lho, pun semeret ngoten. Kopong. Saking pundi? Nggih, saking leladan Jombang Sian. Saking Jombang mawon nggih. Nggih. Ya, jan niki jan. Pun ngoten mawon. Nggih ngoten mawon. Wektune pun telas. Bene nawi kaletas perawan napa ya napa ngoten. Oh mboten. Kula niku Oh, mboten. nyondro perawan kali pun duwe bojo niku nderek Ridho Bedaya enten tese. Kula niku lek enten cinden mboten perawan, mboten suka. Kula kengenten segaran jebur segaran. Lek mboten mbekutuk tegese tasih perawan. Tapi lek gelem marang selajengipun nika Mbak Yati saking Jombang Diwa. Ugi anak kula sing jejer sound system. Asmanipun sinten? Nggih, tepangaken nami kula Ira. Ira nggih. Nggih. Sanes Mbak Rum Atmajo. Niku luwihane. Luwihane, ya luwihane kaya ngene nane gak luwih sak pira. Nggih saking pundi? Saking Delanggu. Saking Gelang. Mbak Ira to moto padahal. Oh yo mesti melok. Sinten niku? Oh wong tuwek nggawa kresek. Isine diambang. Pak Takrib. Loh, Pak Takrib jelek-juli biasa ya. Kulo anak ngoten nggih. Matur nuwun. Nah, selajengipun. Nah, niki sing nyemporong kaya sasongko. Sasongko iku bulan kang andadari. Asmanipun sinten wong ayu? Injih tepangaken nami kula Anis. Mbak Anis. Inggih. Anis tok. Nggih, Anis tok. Anis tok ya. Ben viral di dadekno TikTok Anis tok. Mbak Anis Tati Atmojo nggih. Nggih. Dan kekondangan Mbak ibumu berkarisma untuk putrine. Injih amin. Ibune kondang, anake melu kondang. Syaratnya kondang iku gelem gegladen sinau. Injih. Matur nuwun. Sami-sami. Wilujeng enjang para keluarga warga masyarakat mriki sedaya uga bapak-bapak panitia ingkang sampun percaya kelawi kula nekakaken Ridho Budaya. Lah niki monggo kangge gantine saya monggo nyuwun request lelagon kula ladosi. Pun pokoke cukup ngomong gending napa. Oh, Taman Joro ya. Taman Joro. Sik. Tak pundhutne 3 wae. Heh? Oh. Lho mek sithik sing perawan. Sing sithik meragukan. Adine dikon nang kolam sekarang. Lah atus bekunduk kok gak iya ya. Taman Joro bersama Ridho Budaya, Mbak Bunga dan Dewi Erianti dan Mbak Intan Sari ya. Bersama Sekar Sari Surabaya.
desa malam hari ini. Gede ya apa tidak kaya dangkul Semua keris, gelap kapok muka apa nanti nyelam biasa kan gini ya sing dari bapak ya alhamdulillah wonten pamundhut Taman Juruh Nggih. nah kok digarap sing apik ya Sesarengan krido budaya
Ngene iki lak pari aku mangkole kanggo masyarakat kene kan tandurane ku sawi, tandurane gobis, tandurane kangkung, mangkane ana pariane. Sayur gobis di sayur semur. Nyedak artis nambahi dawa umur. Ya. Malam hari ini kamu beda, Wi. Apa hanya sekedar dipoles sedikit, livennya ganti malah mencorong. Ya iya, ini apa sing gak? Aku kok kanggo dirimu ini apa ta? Cara legging yo tak turuti ya. Obros ya tak tukono. Lah sing digaweani sapa sing tuku? Sapa sing tuku? Ya, tak terben. Iki kare sing telu iki pendek. Pak Sagrip mengejawa Sagrip. Wis mulai. Alhamdulillah. Lah iki wong campur sari tambane ngati. Pak Sagrip makin dekat di hati. Gitu. Kecemplung wong aku nemu rondo ayu tak delok kok mentangai ngangkung apa ngerangkul pundakku dadakno sundel bolong pungkasane aku mlayu kejlung ngetir jagae keliru temboke wong aku ngesir anake nek mbokne masih mbokne potongane cedhek kok iya asem cempalo sambel kemangi lopes kontol panis kontol royong tahun 45 dijajal londo uripe bangsaku keto sakmono aku cilik iya itu negara mentul maju ndara nek mundur ndara uripe bangsaku kaya raja wong cilang-cilong ojek karo meang-meang mari dijajal londo dijajah Jepang wong Indonesia kaya jalan maju ditepang
kondur dikendang akera musa mati seribu daya lamasku neme uga manis iku lanjut Pak. kaya tak kuku kaya tak toro wong aku ora weruh bukti Wangan di kondol ulo cakap semantan gitu sampun matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami kula sanget remen. Nggih, Sampun yuswa pinten saniki? kula lahir tahun 31. Lho, pira Kang? Nggih. Nggih. Nek diitung nggih 95. Matur nuwun. Mulane kidungan kula niki rada ndredeg. Soale wis tuwek. Sampeyan nek gelem ngedum jula-juli, iso umur 135 cek kaya Joko. Kurang sahabat engkas turine Gusti Allah. Sahabat engkas ya 95 maneh kesuwe. Kapan mati kula niki lho kapan? Sampeyan nek gorong tau rabi pitu gak semanten. Nggih. Mok kaya begawan kapiwara meneng-meneng takon patine mawon. Ya. Sambil mung Nggih. dateng swarga. Matur Teng nuwun. Bathara Guru. Matur nuwun, Mbak. Nggih, rada ndredeg kula. Sampeyan ndredege gak perkara tuwa, ya dijejeri arek ngene-ngene. Nggih, renom. Pikir kula niki karep tapi raga mboten nututi. Dingateni temen kula nggih logor. Matur nuwun panjenengane, heeh. Belum Bapak kula cuklek kabeh. matur nuwun Baktiar Alfi Channel. Matur nuwun. Nggih masyarakat warga Jabon lan sekitare menawi ngersakaken tembang lelagon kula jatah setunggal kas. Setunggal kas mangke wonten maut. Dalem kula nggih kula. Mbak Anis tambahan kula ya kula. Kula ya. Oh, Bapak Baktiar Channel Banyuwangi Pacitan. Iki lek lenggah yo gak apik. Sing rumangsa linu sikile ngadeg. Ayo Mbak Anis. Mbak Anis karo Mbak Ira. Sawangane piye? Iki lho dagang aku celorot. Iso Banyuwangi Pacitan. Gamelan. Oh bisa ya. Nggih, monggo Cak ganti.
jroning suka tansah eling kelawan waspada nyuwun pangapura marang warga njabon ngrabakan kene isunake ana ngarsane Gusti Kang Amungkuh muga pinaringan teguh kukuh bakuh rayu wilujeng slamet murah sandang kelawan pangan Allahumma amin ayo lapor nang gone ndaramu